Tembung salah kaprah basa Jawa. Pitane tembung kula lan kawula. Tembung kula tegese aku. Yen ing ukara tuladane Kula kalebet salah satu galing wargo Perum Korprimadran. Dene tembung kawula tegese rakyat, abdi utawa hamba. Yen ing ukara tuladane, yen kepengin dadi kawulaning ratu kudu manut kabeh dawuhe. yen sing dikarepakke iku tembung aku sing bener nggunakake tembung kula dudu kawula mugo-mugo ana guna paedahi tanggune pasinaon matur nuwun